Tak pikiran dia telas, eh tanggalan.
pompongan nyanyi saranane praja neyayong kaciper merambat ne tawat aja mbak pikir no mas yen wis ora kuat nandur suruh neng tengen latar yen kepengen waro mbak ya sing sabar bener tandamu woy ngarin aku ya panjaman godongnya kering mbak ya sing sabar lo ya ojo gampang murang muring pancen nyoto songo gitu ina jeno maju mundur kapiak sampor jok kebantur mangayuk budaya lukur tradisi luhur kono yang kutong anju gabriye pacute yang dirasa ake saniti luhur katambangan apurlo amalangun nima ngungko jasa melang langan beksan durung mesti ngai wetun tan samyong kumigra. Aduh,
pindang arep padang jangane pindang gelak pucuk sing dadi dalan yali yali sing manis kanca kancaku ya tanya manis natian lamun kelamun tanpa korong sepikul bayam kabeh waton kumpul katon ayam kabeh sing rukun karo kancane yo dik yo godongi jambi ayo sing podo sabar odek nyambut gawe saoleh-oleh melaku disipun bayote aku urep mukti panyuwunmu bakal tak turuti salajengipun nun sewu kawula wau sampun matur bebilih wonten sampur pakurmatan namung setunggal ewontene menika wonten sampur pakurmatan setunggal nggih sampur setunggal saking Muspika Kecamatan Gondang menika saking Polsek panjenenganipun Bapak Purwanto menika sampur rong setunggal sampur kalih meja nomor 8 nggih sampur 3 meja nomor 9 kuwi rombongane Bagyo apa Surata siji ae sampur sekawan meja nomor 12 no, sampur gangsal meja nomor 11 jangkepe 6 meja nomor 12 rombongane Mas Jarwo nek gak kleru. Suwaji apa Jarwo? Monggo. Mula pancen aku sing di saiki ra gelem kondo
setia tanpa seliramu. Thank you.
Among lamet
nimas ora agawe juwo. Jebul amung lamis koyo ngenteni tukulek janur ing mangsa ketiga. Koplo bojo amung lamis kang wis dadine banjur didik akeh tulodo wong kang demen citra uripe rekoso suka kang malati.
gelem nambani pancen aku ora duwe mung sarwa susah ing saben dinane aku mung bisa Nandara Surat
dirubung suket yen pengin weruh ning siremu ngerti kok ati celone ramil unduwe apa yang ono ben biru ana ijone aja melu anak bojone rojake babel barang wis petok ora tega ninggal pancen nyoto sanga kidul rinadeno maju mundur lek sampar jaga bentor mengayu kutu Tresno wes mlebu
Senat yang koyong ngopo